spesial Sumandi. Iya. Joget bareng ya. Ayo Mbak Sinta. Ayo sini Mbak Sinta. Mantennya malu-malu. Loh. Ayo mana ini masnya? Masnya mana? Leksen bulan kekencar ratri Gurit jagat bareng lawan si Reki Natah bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Kenyo manis sesotiaku Berdiri no. Ya. Yo Terima kasih. Lelono wono Joko Raja Kudu Ayo gemi janji suci kawasti nali Ya wiji tekane mati Yo supaya ngati saya tansah sandingan kang katyo mimi mituno setyek katresna Bojanku sayang Mangkik langangan Mrepito kasempatan Hantu jati kasetian Ayo Mbak Sita enak tadi Mas Dido oke baru di menyambut para tamu undangan yang baru saja hadir. Monggo sugeng rawuh. segera Pak Juan Bu RT Pak Rudi Sintek set bulan kekencar ing rati Gurit jagat bareng lawan si Reki Natah bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Kenyo manis sesotiaku Terima kasih untuk Kang Mas Foto. Terima kasih Mas Maul Iya. Meski matur nuwun Loro lokon tanesan nyandeng lan sino. Lelono wono jompong raja kudu. Ayo gemi janji suci kang wasti nali. Nyawiji tekane mati. Supaya ngati saya tansah sandingan kakatyo mimi mintuno setyek katresna Bojanku sayang Mangkik langangan Mrepito kasempatan Hantu jati kasetian RT isi campur sari Terima kasih hadirannya ya Mbak ya Ya Masnya Ibu seketahui sedaya Oke Sudah ya Saya kembali ke sana lagi ya Ibu ya Nanti tak kesini lagi ya Pak ya Mbak monggo ke sana dulu ya Ayo ajak Ayo bareng nanti Monggo, ki Bu. kok mana Ayo Pak ya janji ya nanti ya Oh Edo Sintek set bulan kekencar ing ratri Gurit jagat bareng lawan si Reki
nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Genyo manis sesotyaku Goyang ya. Goyang dong. Yo. Amin nggih Pak Bu. Hati sayang tansah sandingan kang katyo mimi mintuno setyek katresna apa ya rahasia enggak mungkin Mas. Lek Iya toh. keringetan aku mau katisen loh Mas. Saiki Saiki semua ndak umum.